Sugeng enjing, sugeng siang, sugeng sonten, pepanggen malih kalih Amazon wonten mriki. Saiki Amazon bakal ya nge-review karo unboxing sithik ya iki wis rodok suwe Amazon kapan kae iki tuku iki. Iki dadi linine Joy Toy iki saka ane Army Builder nomor 11 nek ra keru. Iki aku entuk saka toko ijo. Jadi koyo ngene penampakane untuk kertu karo blisternya, terus iki dibuka untuk stand base ya. Terus iki wah iki keren banget koyo sekilas sih koyo tentara bayaran ngono ya lho. Nah iki sirah iki koyo anu koyo sing kon Star Wars ya lho, apa jenenge? Trooper apa ya kuwi Stormtrooper. Nah kuih. Tapi warnane ireng. Terus iki untuk beberapa part opsi tangane iki. Terus iki bentukane koyo ngene. Wah, iki untuk rompi, terus untuk ono syale neng kon gulune, terus iki neng kon beberapa ono tambahin meneh neng kon beberapa awake iki. Terus iki awake iki rada gedhe sithik mbangane apa joite umum ya. Karo iki minus iki ngepasi aku untuk minus iki engsel selangkangan kanane iki gampang banget coplok. Mergo ya iki budget figur alias figur sing hitungane rotok miring regane, tadi yo harap maklum bila mana ada kekurangan di sana sini. Kaya iki sing apa engsel selangkangan iki gampang lepas, gampang ucul. Dadi yo ngene iki. Nah, iki untuk beberapa aksesoris senjatane iki lumayan ya. Untuk bedil ndek mau untuk nating EKE gladi, terus yo buat untuk figur rego kurang luwih 200.000 skala 1 banding 18 alias 10 cm well.